aku sing ayu dhewe ngrelimbo. Ana dawuhmu apa, Mak? Seneng ora kaya bengi iki. Bungah kang tanpa upama dene kowe kelawan aku dina iki uga bisa sowan ngersaning warga agung ana ing wewengkon ing keneping Loceret Kabupaten Nganjuk iki ya nggih ya. Ngono ya, Mak. Keperluane padha ngadani ya kuwi bersih desa utawa tembunge sedekah bumi. Oh ngono ya, Mak. Iki ngono kearifan lokal ya, Mak. Iki ngono budaya ingkang wis urung masuk ana ing jiwa ragane marga agung ana ing wewengkon ing kenep kene kok nggih. Wis mataun-taun luwih-luwih bareng panjenengane Bapak Joko Susanto ki mau ngasta ana ing desa kene minangka dadi kepala desa mula raneh lan mokal awake dhewe iki mau sing di tanggap ana ing kene iki mau seping 3 iki. Ping 3 iki ya, Mak. Mongko panjenengane Bapak Lurah Bapak Joko Susanto wis 3 periode iki. Lah, kuwi padha karo karepe mengkono kok nggih. Saiki dadi lurah ki abot sanggane lho nggih. Ngono ya, Mak. Ora gampang, lagi yo ngesuwi sak keluarga sak omah wae kadang kala akeh bentike timbang orane. Wah iya. Lah kok mikir kabeh sak warga masyarakat iki nek ora piyayi sing cerdas ya ora mungkin to, Nduk. Nek ora piyayi sing hebat ya ora mungkin. Lah iya. Perdasare wis 3 periode iki. Wah iya. Dipercaya dadi lurah 20 tahun coba bayangno. Wah iya. Upama ora ning peraturan sing ngudokke panjenengane Bapak Lurah Bapak Joko Susanto ki mau leren ndak kira wargane isih gelem disuwi isih gelem dipimpin dening Pak Joko kok nggih tenan. Piyayine hebat ya, Mak. Sumeh seneng guyon perdasare kae tak anggap dadi guruku, tak anggap dadi kakangku, go tak anggap dadi wong tuaku kok, Nduk. Sapa? Pak Joko Susanto kuwi. Lah iya. Biaya ngremenke ya, Mak. Wah, luar biasa, Nduk. Sepakate iki purna panjenengane ngasta dadi lurah. Masyarakate nyuwun dalang saka kulon sing dipiji awake dhewe. Mbah, alhamdulillah ya, Mak. Nek ngono wis ping 3 iki, Mak. Ping 3 iki. Weh iya, ya syukur. Ya ngono kuwi kok nggih. Nganjuk umume khususon warga kenep ki mau nek pancen karo wayang wis minded perdasare kene iki seneng nanggap ning ya seneng nonton. Ora mung seneng nonton tok, ya seneng nanggap. Lah iya. Piye kene iki? Kebukten lagi jam 8 penonton wis linggih tirik-tirik. Lah iya. Mula tak nobatke Nganjuk adalah penonton terbaik se-Indonesia. Tenan kuwi. Wah, luar biasa ya, Mang. Wis sawangen penonton yang mengkono ki mau paribasan sesuk-esuk ya aku ora entuk apa-apa ya aku gelem kok, Nduk, tenan. Ora entuk apa-apa piye? Lah kancamu kon dilatih gamelan kok ya. Lah iya. Matur sembah nuwun sanget ya, Mang. Semono kang dadi tresnane Pak Joko kalawan wargane. Mula raneh lan mokal disengkuyung bengi iki muga-muga dadi tamba beliau nyanggone bakapurna bakti. Ngono ya, Mak. Sayuk saeka kapti rukun wargane mambengus pengajian awan mau wayangan utawa wis kepareng ya kuwi karena hafalan bengine iki wayangan. Lah iya tur kene iki kenep kene iki pancen desa ngrejekeni tumrape dalange kok, Mak. Kok iso lagi sesore wae awake dhewe iki wis entuk tanggapan 3 kok, Mak. Weh alhamdulillah, Nduk. Sanggone 3. Ah iya. Siji neng Kemloko Legi Mbaron iki mau sok tanggal 15 Mei. Terus nek ora kleru sok tanggal 16 Juni iki mau neng Mojoagung Jombang. Lah iya. Terus sing kaping 3ne panjenengane Pak Joni Kopi wayangan meneh, Mak. Wah, jan. Sok kapan? 2029. Weh, tenan. Alhamdulillah ing atase 2029 wis calang ya, Nduk. Saking tresnane kok, Mak. Gek tanggal 9 sasine sasi 9 tanggale
Songo kuwi mau terus taune 2029 coba bayangno wis mandiri lho Mak. Pak Joni iki pinter kok Nduk. Golek dalangi pinter wayahe dalang ngundhake rego malah dipanjeri saiki ora layeng. Mulane kuwi lah ya ora dadi baya pengopo sing penting desa kene ngrejekeni tumrape tantuk sak kancane kok Mak. Alhamdulillah Nduk, alhamdulillah. Mula nek ditembali karo Kyai Kenep ya aja ngarani duwite ya Nduk. Ora Mak, ora. Enenge mung seneng kok Nduk. Lah iya. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linangku kajaba saking Allah kang Maha sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mutaran nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linangku kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mutaran nafsu. Iki tak selingi panggilan utawa pengumuman sik Nduk. Piye? Panggilan untuk Garimin alamat Cengkok Tarokan Kediri dimohon cepat pulang karena ibunya kritis. Oh ngono ya Mak. Sing mirsani tekan Kediri kono weh.
kandhani nganjuk sak kiwa tengene iki ning wayang Maindit kok nggih. Sing mirsani iki ora mung piyayi Loceret tok, ning wilayah nganjuk khususan umume daerah Gondang, daerah Rejoso, daerah Bagoran sak panunggalane semono Kediri iki mau ya akeh bengi iki. Ngono ya, Mak. Tur kene iki ya kikrik ning lakon kok, Mak. Iya. Kene iki kikrik ning lakon, nek nyuwun lakon mesti angel. Ha disuwuni apa? Banjaran Abiyasa. Jane sing bener iki Abiyasa Kalajaya. Weh ngono. Nek Banjaran ki mau wit lair tekane sedane utawa gugure utawa patine ning nek iki mung Kalajaya, dikala jayane si Abiyasa. Oh ngono ya, Mak. Wah, tenan, Mak. Ya lagi iki aku nglakokke lakon iki. Lagi pisan iki til mula ya. Ya nyuwun pangapura nek ning lupute ya nduk ya. Ora dadi baya pengapa ya, Mak. Matur nuwun uga marang panjenengane Bapak Bupati Nganjuk. Sing asmane panjenengane Bapak Marhen. Kondange utawa masyarakat nimbali iki mau Kang Marhen. Weh ya. Kan Bapak Wakil Bupati Mas Handi. Semono iki live YouTube Njodipati lan live TikTok Gapero Budaya. Wah iya. Lan bapak-bapak lurah se-Kecamatan Loceret semono nganjuk rawuh kok, Mak. Weh. Kabeh gumantung ning Pak Lurah kenep kok, Nduk. Piyayine entengan kok. Ah iya. Sore mau ibu-ibu Waranggana dijajaki rujak kabeh. Lah yang ngono ya, Mak. Ora ning sing bayar. Sing bayar wong Pak Joko dhewe. Lah iya. Saking senenge ya kaya ngono kuwi kok, Mak. Wargane ya seneng, Pak Lurah ya seneng kok, Nduk. Lah iya. Ya muga-muga kanthi srana nggone ngadani bersih desa iki nyuwun pilek barang, Pakde. Warga kenep kene pinaringana karahayon katentreman, murah sandang, murah pangan, pinaringan kesehatan, panjang umur lan mulya sak turun-turune. Allahumma. Ngono ya, Mak. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa, mureaga super sakit. Ria-ria, angria tungan karya. Matur sembah nuwun sanget. Semonoga iki kerawan parang para kadang-kadang SKTS lho, Nduk. SKTS ki apa? Sedulur kita Sutanto. Weh, sing saka cabang Jawa Timur. Weh, ing antarane Kang Mas Pur Dinamo. Weh, saka Ndumpil ya, Mak. Pak Asmara Santo, Pak Njen saking Bapak Bambang Tambak Rama Ngawi, Lek Mun Magetan, Mbah Eko Teguran Mediun, Pak Depeno saking nglames Mediun, matur nuwun sanget.
Krawonipun para kadang-kadang sedaya mugi-mugi berkah lan barokah. Amin. Lah iya. Wah tenan kok Mak lah iya. Diluru tekan kene ya Mak iya. Nganti kanca-kanca among rasa sing sowan. Weh iya. Nganti among rasa sing sowan kerawitane jenenge among rasa. Semono uga iki Lengga Waranggana cacah ana 6 gawane awake dhewe terus bintang tamune iki mau ya ana. Weh iya. Iki dengaren kok simpingane diwalik, Mak. Kok piye? Sing sepuh diwenehke cedhak dalang, sing nom didohke dalang. Ben ngrasake, Nduk, kaya ngapa? Adat lupiya sing wis iki lak sing pinggir dalang iki lak mesti sing nom-noman iki ben ngrasake sing tuwek pinggir dalang iki piye rasane. Lah iya, tenan kuwi. Iki pancen tak gawe ngono kok, Mak. Iya, mesake. Lah yen mosok jurit cedak penonton bae lah iya. Ah, muga-muga ora ngentut ya Nduk. Lah yen meyang wong siji iki nek wis triwikrama medeni kok ngene. Ing antarane siji sing pinggirku iki, cerakku iki sing sepuh. Iki sinden sing mulai melu aku wit taun 92 sayaene. Wis suwe ya, Mak. Mula neng ndi-ndi tak jak, Nduk. Nek ora dijaki gulung kuming. Apa-apa aku wis tuwek ora tau dijak ngono kuwi. Nesu-nesu karo tanggane ngono kae, Nduk. Wis pokoke tak jak, Nduk. Kejaba ki dienggo tindhihe Waranggana. Piyayi semene iki sing pinter dhewe bab perkara gending-gending lawas ki ya mung piyayi siji iki. Ngono ya, Mak. Tur ya ora rongeh. Anteng tajem polatane. Nek wayang ngono Dewi Banowati. Banowati kok lemu. Lah iya. Sing ana sisihe Mbak Sulistyarini sing saka Karanganyar. Kuwi mau Butarni terus Mbak Sulistyarini sing ana sindake kuwi. Sing ana sandike iki panjenengane Mbak Gentari. Weh, jan iki, Nduk. Sing asmane Ditya Kala Gentari iki ya iki. Wah iya. Sugeng dalu Nak Gentari. Weh, jan. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Canggih. Waduh, panjenengan menika pidalem saking pundi aslinipun Mbak Gentari? Kula aslinipun saking Kota Susu Boyolali. Weh, Boyolali. Nggih. Tasih kuliah menapa sampun purna? Kula tesih kuliah. Weh, tesih kuliah. Nggih. Wonten pundi? Wonten isi Surakarta. Ah, iya. Status masih lajang atau? Kula tesih perawan. Perawan kok neng Gulu Menjinge. Loh, perawan seutuhnya iki kados kula ngeten iki lho. Piye? Nganti sok kapan Pak perawan? Sebabe Ya. Panjene sampean ki urung seneng karo wong lanang ngono apa piye? Kula. Kula nggih lho, kula tesih normal lho, Pak. Normal. Saya seneng wong lanang aku. Oh iya. Ora kowe iki jane wedok apa lanang? Kula? Heeh. Kula wanita, Pak. Oh. Wanita sejati kados ngeten kok lanang iki. Oh iya. Nek mlorok mripate medeni wong lho tenan. Terah kula titisan buta. Lah iya, buta ijo ya ngono ku ya syukur. Matur nuwun. Semester pinten jeng sampeyan? Kula semester 8. Badanipun pun rampung niki. Pangestunipun. Entuk gelar sarjana? Sarjana seni. Sarjana seni ya syukur. Nggih. Jenenge Gentari sapa saline? Gentari Laras Pertiwi. Oh, Gentari Laras Pertiwi. Niku nek dalu. Nek dalu nek siang. Tomo. Oh ya. Oh Tomo. Oh, yang Tegar kae jenenge Tomo. Ya Tomo iki ta jebule alah terus iya. Tak senengane kok wong lanang lha. Lah iya sing ana siji iki anakku wedok genduk. Mufidah Sofiana. Ayo. Semonoga kae Mbak Birgita terus panjenengane genduk Winong Nawangsih. Lah iya. Terus pinggir dhewe kae panjenengane Mbak Susi. Mbak Lucy kok Mbak Susi. Mbak Lucy Brahman sing saka Ponorogo. Kowe iki bintang tamune iki urung payahe tak takoni apa-apa. Wis ben ning kono sik. Lah iya. Iki sinden kaya Mbak Lucy Brahman ki mau karemane Mbah Legio sing gender kuwi nduk tenan. Oh ngono. Alah. Ora nyebut tadi. Lah iya.
Mudhun bis wis njoget Lucy Brahman neneng ngono kuwi. Lah iya eneng nawala nduk bucange kula saking kanca-kanca tandur Bu Sumiatun. Nyuwun gendhengipun sepindah nggih menika kula kintunaken kagem Bapak Lurah saprangkatipun sedaya gendhengipun prau layar kala sampun mula takon ping pindho iki sebab iki ning penjalukan. Oh iya nek melu kono-kono ora disuwukke nek melu kene ndang disuwukke. Saking keluarga besar kelompok tandur Bu Sumiatun mengucapkan terima kasih nggih 100.000 lho Nduk. Ibu-ibu tandur bae nglumpuke dhuwit dienggo nyawer dalange lho coba bayangno. Lah iya matur nuwun. Eneng layang meneh sik tak macane. Menika sugeng dalu Mbak Limbuk kula Pak Romli asli kelahiran Kenep sak menika manggen Samarinda Kaltim. Nyuwun gendhengipun ula tampar tapi nyidro asmara kalian gala-gala imbang ana katresnanku lan iki sabu tanganmu. Wah iya. Hangenteni karya Ki Haji Manten Sudarsana. Matur nuwun khusus kagem Bapak Joko Susanto lan segenap perangkat desa Kenep semoga selalu amanah dalam menjalankan tugas untuk melayani masyarakat khususnya warga desa Kenep. Iya. Matur nuwun saking Pak Romli. Oh iya. Eneng panjiwun meneh, Pak. Kanthi sak menika padalang kula nyuwun gendhengipun podang kuning, kaju kuning, sesideman ngemu jiwat. Oh, karepe ngujiwat. Iya. Saking Mbah Slamet Guru Mbanaran Pace, matur nuwun, Pak. Lah iya 100.000 wae ya. Dijijil sik, Pak. Dijijil sik. Aku nyuwun siji panjenengane Mbak Winong Nawangsih, loro panjenengane Mbak Bergita. Oh iya. Diaturi jumeneng saka palungguhane. Oh iya. Mangga hayang apa? Gundul pacul. Nyongki wangungan jendelengan wakul nimpang segone dadi saratar wakul nimpang segone dadi saratar kudu wangungan jendelengan nyongki wangungan jendelengan wakul nimpang segone dadi saratar wakul nimpang segone dadi Sik, iki sing linggih kudu ditata sing apik mergo penonton semene kae. Nggih. Kuwi mau sing tak celuki Mufida, Loh. ora Bergita. Loh, Birgita, Pak. Nek lu Mufida melu ngajak sisan. Jangan diapane, Cah? Jangan diapane, Cah? Dalange, Cah. Kowe tak kampleng raimu kowe. Ogane sing manut, Pak, karo aku, Pak. Aku krungu ki anu kok Mufida ngono kok ya. Birgita, Pak, saestu, Pak, Birgita. Apa mergo kowe iki suwe ra melu aku? Lah, jenengan paling kangen kalih kula, Pak. Piye? Jenengan kangen kalih kula, Mbak menawi. Heeh. Oh iki. Tapi nek kula teng mriki niku, Pak, sing paling kangen nggih kalih mantan kula, Pak. Sapa? Mas Bontot, Pak. Mantan. Mantan, Pak. Mantan ki berarti wis tau berhubungan utawa wis tau Nggih, sesandingan? Pak. Kula niku kadung setia kalih Mas Bontot malah milih Sindan Tulungagung niki lho, Pak. Oh iya. Nyapa kok aku nyapa? Loh, lah ya Mas Bontot milih kowe tiwas aku kok. Wis ngene. Wong wis duwe dhewe. Iya ya, Pak. Wis tuwi kae duwe. Sinten, Pak? Sinten, Pak? Rahasia sesuk tak kandhani. Wis. Kowe weruh mesake. Lah iya, Mbak Mufida sisan, Mbak. Wong telu sisan. Lah, mergo penonton semene kene tak ora tak sebar ki kok wis. Nah, wis kene. Nduk Bergita, Halo, Pak. kamu ke sana. Di sebelah sana? Ya. Oh, oke. Nyedaki sing sound system kuwi. Ning dhuwur. Oh, di atas. Iya. Iyalah. Nah, Mufida, Nggih. kuwi ning kono ning ngemburine Mas Cendil kae. Masa, Pak? Masa kula teng mriku, Lah, Pak? nggih, jenengan. Wis to, aja cerewet tak antemi raimu kowe kok. Winong to, Pak? Ora. Kowe. Wina nggo sawang-sawangan ning kene. Apa rumangsamu? Maaf ya, Mbak.
Ngene iki lho bejane wong nek jarang melu ki ya ngene iki dikangeni. Kowe rada rono madhepmu rono. Nggih. Lho pripun to, Pak? Madhepmu rono manut dalang. Mriki mawon. Ora, kowe dalang nek ora manut karo dalang kowe mudhuna saiki. Tenan. Keras pokoke bengi iki. Kok adoh men to Pak kula? Piye? Kok kula adoh men to Pak? Cangkemmu menengo, iki lele cerewet kae. Wah, ini. Kuala ejanan ya Allah. Nang kono wae, aja lunga nang ndi. Wala popo kleru. Wah, ini. Iki ning panyuwun satu podang kuning, enten sing angenteni, enten sing nyuwun lagune nggih menika Sesideman Ngujiwat. Terus iki ngene, Nduk. Eneng imbang ana katresnanku, ya diaturke siji mbaka siji sik. Imbang ana katresnanku, mengko dibablaske ning cara Tulungagungan kabeh joget cara Tulungagungan cah telu iki. Nggih. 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 Rene sing nyaur iki jan. Sik, Kurang ajar. le munggih kok ora tenanan kok malah tamperi to nang kowe. Nggih. Ya kaya ngapa dibawani. Winong Nawangsih. Winong Nawangsih kupingmu. Dalam. Nah. Bawane Bawa napa, sik, Pak? kowe sik, ya. Imbang ana katresnanku. Oh, nggih. Nyuwun tiningane, Pak. Lho wis kon mau kuwi ninting. Ya, kowe sik. Ya, kaya ngapa? Saben dina mung ngelamun. Terus ke wis ora urusan. Bergita. Arep urip apa? Arep urip Bebarengan. Padeprana. Kowe Madeprana. Iki khusus bapak-bapak ibu-ibu sing ning Ibu kono. selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki terus pasukanku sebelah kini. Padune ora apal. Arep urip Bapak. Terusnya bebarengan. Nadamu kuwi lho goblokmu. Sing Arep Pak. urip barengan. Terus kae disaut bunga susah. Oh, Oh nggih. pengu. Nggih. Jenengan niku ki sing sabar ngono lho. Saya, Pak, sabar. Niki mawon jenengan bar maca kritis ngoten niku kula ki pun keter-keter lho jenengan lek bledos-bledos ngene iki. Menengan nduk meneng engko lek nek suwe takon ngambung gentari. Nganggo tungkak. Ya. Ayo. Bunga. Bunga susah dilakoni. Alah Pak kok angel-angel men to Pak. Niki kira ngerti kok malah dikeceng kok sing angel. Dan iki penak lho dus dan iki. Ya. Terus bar niku pripun Pak? Aku lali. Ah. Kayak manut kok Pak Taslim nyedak sik, Pak Taslim sik nyedak sik. Apa teka? Apa teka? Ya. Apa tega lan pun
Bener mboten? Wis bener. Tutup winong nawangsih. Atiku bisa Cah telu sesuk mulih kok kene langsung jujuk ngomah Klaten. Teng napa, Pak? Pak. Napa, Pak? Khusus tak jamin pokoke kudu tak ajari bawa imbangan kapesenanku. Malu aku. Ya maaf toh, Pak. Lah kan Wong telu ora ning sing apal iki piye? loh, lah tapi kan bisa. Bisa, tapi kan bisa raketang-ketang. Bisa tapi kan tanpa cantal. Kan sedikit, kecantol sedikit. Kan dikit dasmu kuwi ngono kae kok dikit kuwi. Pokoke besok ora ning sing mudhun Solo. Kabeh mudhun Klaten kabeh. Jaga-jaga do mulia do tuwa. Tak garape dhewe wong telu. Oh. Lho, tegese tak ajarane dhewe ngono lho. Ngoten. Balegi ora rasa melu-melu. Kula sing gendel ora usah. Wis tak gendelane dhewe. Wah iki iya kaya ngapa? Kaya ngapa? Monggo Mbak Birgita. Saben dina mengalamon jroning sepi sampun pangatan sakat bayanganmu kang masuk Tunggu minat. bisa lali saya ngucet hati ucap manis amung kumantil ing patut ning netra Ampun mangkono. Tering kabeh. Anu Pak niki gandeng pun tereng kebangetan menawi keduanya nanti lagunya diganti lain gimana? Enggak apa-apa, enggak masalah. Heeh. Oke. Oke. Wis sing penting kon garap tulung agungan. Ini tadi gara-gara rebabnya Mas Manjo itu kayak mengarahkan Ora sanya lagi sapa-sapa. Oh, sing goblok kono kok disalahke gitu. Ning rebab kuwi wis HP-ne modar. Sing mbok sengeni. Ayo. Bakul payake wis ora payu to. Yo. As.
sik bar iki engko munggah meneh. Mergo iki statusnya ora sah. Kok mboten sahi pripun to, Lah Pak? lagu kalangane Mas Tengkleng ora do apal, mongko Tengkleng kancaku. Oh, nggih, ngapunten. Mau penak. pripun, Pak? Waduh. Wah, disawer Pak Joni kopi Nadyan kowe. lumpet ya sik disawer. Jarine nyawer Matur nuwun, sinden to, ki Pak. barokah kok. Napa, Pak? Ngersakaken. Tapi gunung. Nggih. Nggih, siap. Bener, Nggih, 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 Mas ambekan Dan. riyen nggih, Pak ya. Ambekan riyen Pak kersane mboten semaput niku. Mesake. Siap, Pak. Matur sembah nuwun sanget iki lagune utawa panyuwun lumantar WA kuwi akeh banget contone saka Mas Budi Komar matur nuwun sanget Rahayu Tantut izin channel Juve Multimedia ikut rele malam ini matur nuwun sanget Pak Har Bakso grup ipun Pak Joni Kopi Mbagor wetan derek nyimak oh nggih Pak Haji Suradi matur nuwun sanget Pak D Joko Sambi Jajar matur nuwun sanget lajeng Pak Yanto Nganjuk menika sedaya rombongan kita itu pinaringan lancar amin Pak D Parmo, Pak Nolas, Pak Mudin Soko, Pak Kalis lajeng panjenenganipun Pak Hong wilujeng dalu bulimbuk saking SKTS Jiwono nderek Wungon Sampat Mas Rangga nggih Mas Purwadi Samarinda matur nuwun sanget rezeki barokah melimpah nggih Mas nggih Pak Ngadinu Pondok Ungu kula lek jenggot saking Semarang kita antut hadir juga matur nuwun sanget Pak Tik saking Kendal Pak Eko Nogosari Mas Adi Tengger weh mersani lift Pak Tantuk dikancani ubi cilembu kopi tanpa gula sip oh nggih matur nuwun sanget tan kantun menika wonten panyuwunan oh iya saka sapa sik nyuwun panjenenganipun Pak kula Pak Guru bagus saking Kediri Panjer Ploso Klaten nyuwun gendhengipun layang kangen matur nuwun sanget. Oh iya. Nggih mengke kula kintuni Pak. Lah iya. Coba kaya ngapa? Aku nyuwun sik karo Mbak Lucy Brahman. Oh iya. Mbak Lucy Brahman monggo jumeneng saking palengganipun. Monggo. Waktu kita tamasya Kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, sokonganlah saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, salam hati-hati. dangu mboten ndereke kula sampeyan. Dangu ngantos raose kapang sanget Kang Mas. Nek tak sawang-sawang saka ngiringan sampeyan iki persis kaya bojo kula. Wediku nek kliru wediku. Lha nggih sejatine nggih kados mekaten kados Mbak Yuka to lek nika kan kaya artis Niki Astria. Nek jenengan Kula kados Niki astronot. ya ora kok ya. Alhamdulillah nggih tombo kangen kepinanggih dulur lanang. Nggih. Mas Tantut sapa to sing ora pirsa ki Tantut. Nah. Piyayine gagah gedhe dhuwur. Rungokno. Pideksa. Suwantene sae. Rungokno. Piyayine grapyak semanak ning ora cruthak. Nah, ora cruthak iki lho. Apik iki. Petingane Piyai Nganjuk. Lah nggih. Apa neh Bapak Joko? Imbang gedhe dhuwure karo Pak Joko. Sinten? Panjenengan. Lah nggih. Piyayine nggih grapyak semanak. Nggih. Piyai yang humoris maupun request pokoknya ini guna aku lost doll sinden pengen joget-joget sing ngene-ngene lost doll Oh ya. tenan weh estu Pak Joko saya sebagai warga masyarakat Jawa Timur ikut bangga dengan munculnya sinden-sinden sing kaya ngene iki lho Mbah Ron Mbah Di Mbah No tak tekoni rene ndelok wayang rasa murate mari mbok tak pengen roh wonge Nyawang Winong Birgita Mbak sapa iki jenenge Bidai kan mulai isih umbel-umbelen melu kula sampai saiki tenar Tenar. moncrot mlebu panggung caping gunung iya. sapa Sapa sing ora ngerti. tolane nah Lah terus nggih. iki era-era iki Mbak Rin Era-era dan lain sebagainya 90-an. ning ayune sinden semene mbane kalah karo siji
Sapa? Petingane Pak Joko. Sinten? Renek ayu tandinge taniane Gentari. Wah iya. Wis request pokoke engko lek nyanyi aku jumeneng nang panggung kudu didampingi Mbak Lucy karo Diajeng Gentari. Sinten Pak Joko pun request ngeten niku? Nen sampun to ya. Weh. Niki nggih kerawan iki calon sing ngundang kita berdua. Pak Lurah Kemloko Legi. Bapak Arif sampun nggih lawuh berkahi. matur nuwun Bapak sangat. Bupati sampun kondur? Nggih. Oh nggih. sampun. Terus sing rawuh Bapak Lurah sinten malih? Dalem? Klinting. Oh, Simping. Kula Waduh. niku, kula kelek dhuwit lunas malih ora tek krungu lho Pak. Sinten? Oh Kriting. Oh Triting umpun wayangan. Nggih. Oh dereng lah ya makane kok ora tek apal wong aku ki ora tau timbali ron. Mbak Lurah, selamat malam. Nggih. saya- Waduh tenan. Lurah ngreket. Oke, Nggih. siap. Estu Mbak, panjenengan pirsani penonton Luar kaya biasa. ngoten niku luar biasa. Nek Luar tekan biasa. mriku men pinten meter nika. Estu kok ya. Niki Nganjuk luar biasa. Seniman juga bertumbuh sangat luar biasa. kula niku iso mayang lakon Maneka Warna merga saka Piyai Nganjuk disuwuni estu. sing aneh-aneh. Estu nggih. Maune mung Wahyu Trimanggala, Wahyu Hirjanjam Jasmani. Nggih. Ning bareng tekan Nganjuk disuwuni Maneka Warna. Saya juga terima kasih. Nggih. Saya juga dibesarkan di Nganjuk. Estu. Nggih. Nggih derek bangga tur Piyai Nganjuk niku sembodo, Mas. Sembodo. Dadi nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. Betul. Kalih lakon wayang yo apa? Nggih. Kalih pagelaran napa ni sinden nggih remen, kalih pelawak nggih remen. Pokoke kula seneng sangat pentas wonten mriki. Niki wonten desa Kenep. Kenep, Nggih. weteng senep terus mlebu WC. Waduh iki. Eleke tekan WC iku ya. Lah parian kok ya Nggih. weteng senep mlebu WC. Terus Mugi masyarakat Kenep kathah rezekine. amin. Terus Weteng senep masur ning sumur. iya terus Mugi-mugi masyarakat Kenep panjang umur. amin. Jenengan genten. Ora Lah napa? wetengku ra senep kok. Ya ora apa-apa kok ya sementing parian nggih napa ngoten kok. Emoh, aku wis kok lindungake tenanan mau wis anak ya. Pak Joko sukses selalu luar biasa. Nggih. Mbah Lurah niku mbah minangka tambah gitu. Nggih. Dadi lurah niku mboten gampang. Leres. Tempat tinggi curhatan masyarakat, tempat lek enek sithike dipaido gitu. Lek enek apa-apa ya kudu tombok. Ya. Tur ora kabeh wong iso 3 periode Mbah Lurah sampai tutup selamat Mbah Lurah dan Nggih. sukses muga-muga maringane terus dilanjut iso wakil rakyat melih. Ah, nggih. Sehat selalu nggih. Sak menika kados pundi Mas? Sak menika saenipun Mbah Joko disuwun pinarak mriki. Awit Kados cita-citane Mbah mekaten. Joko niku nimbali panjenengan kudu iso nembang kalih panjenengan. Siap pangestunipun menika Mangga-mangga Mbah Joko pinarak mriki kula entosi. Mbah Joko dipun ati-ati. Mbah Joko pinarak mriki. Oh, Tak kira isik-isik. ora. Monggo Pak Monggo, Joko. Pak Joko. Mangga-mangga Pak Joko pinarak mriki kula entosi. Oh Pak Joko dipun ati-ati. Oh Pak Joko pinarak mriki. Oh. Piye? Wilujeng rawuh Kang Mas Joko. Pun izin kali ibuke dereng. Pun izin kali ibuke dereng. Ibu sampun. Mohon Angsal. izin nggih Bunda, kalau di atas panggung Nggih. Pak Joko niku milik umum. Umum. Nggih. Milik masyarakat nggih to. Nggih. Dadi Bu Joko niku losdol. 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 Intinya- Di atas panggung Pak Dalang milik umum, nggih Nggih. ta? itu. Mbak Lucy Milik umum. Umum. Nah, kalau di atas panggung losdol. Losdol. Dalam. Sing penting ora demok. Perkara demok ora apa-apa mitra kerja tapi lek sampe nyenggol enek wong munggah ilang ndase aja teko. dibatesi. Terus kok ilang dase iki arep mbok kapake. Nggih, tapi mboten napa-napa. Ah, Niku nggih. nggih niki kagem hiburan mawon nggih. Kados pundi Bapak Lurah mirsani kados ngaten niki semangate kados pundi?
gak iso tak kata-katakan. Oh, gak bisa berkata-kata. Tur mesani masyarakat Sementen Bane nyengkuyung acara pada malam hari ini kados pundi, Mbak? Sangat seneng. Seneng pol. Seneng luar biasa. Pol senenge beh melubir kayak ngene. Nggih, doanya nopo kagem Iki masyarakat? bakul ki sampai 1 kilo lebih ya. Oh, alhamdulillah nggih. Masyarakat Alhamdulillah. ki full. Mulane aku pesen karo Bu Mbak Limbu. Nggih. Tulung nyenengne masyarakatku. Nggih. Nggih ta? Siap. Senengno masyarakatku atau penonton yang hadir. Siap. Nggih. Seneng. Siap, Pak Lurah ki seneng. Pokoknya dari kelihatan kalau dari pisnya seneng. Nah, nggih. Auranya Mbah Lurah itu positif. Positif, selalu tersenyum, selalu gembira kok. Selalu gembira. Auranya aura positif. Tapi gimana sih ngerasani jenengane? Ya napa? Mboten napa-napa Nggih, ya. mboten napa. Biar tidak ada dusta di antara kita. Nggih, ya napa ya. Ayo, Beh, Mbah wong kok Lurah gedine apa? kaya ngono. Sing pinggir dhewe belongor kaya ngono to. Sinten sing rasane niku? Sumpah. Wis aku gak ada dusta Sebutke di antara namanya lek kita. wani. Sinten? Eh? Lurah pundi? Saja orang wayangan tak DP-ne. Ki serius. Tenan. Pokok sak deweretan ngidul iki Mbah Lurah apa? Wis ngerti. Sing pinggir dhewe belongor kaya ngono to. Blongor nggih. Eh. Wong enten sing bisiki kula. Pripun? Mbak Lurah Joko pokoke sinden semono bane nek ora gentari ora. Iya. Pokoke iki kok gentari munggah. Oh Nggih. iya wis Nggih, tak gentari. request pokoke Monggo, dhewe-dhewe. monggo. Ayo gentari munggah gentari. Yo, Gentari. bertiga. Ya, mangga gentari. Marak mriki. Gentari dipun nanti-anti. Oh gentari marak mriki. Tenan to? Nggih, kula sowan sayangku. Tenan to Mas, mantut. Pripun Tenan. wis tenan. Lek ngadeg karo gentari malah sing dikira banci aku. Teran jenengan kuwi mbok-mbokane banci. Aku jan senep kok ngadeg karo mbek awakmu Lah kene. Manohara Aprilia sing banci malah aku. Pun Mbah Lurah raose dos pundi. Kene Mbah Lurah tenan. Aku enak Mbah Lurah tengah. nang tengah. Nah, tengah. Nah, diapit iki. Raos panjenengan kados pundi? Ayem. Wah, ayo. Mas, ayo pangga pilih aku. Wajahe kok mirip to Mas yo. Mirip sinten? Kamongko lek mong rada mirip kuwi biasane jodoh. Jodoh. Lah Iya. iki. Turi kok. Masa jeruk mangan jeruk? Kuwi ya. Loh, iki cewek lho iki. Cewek nggih, Bang. pripun? Iki sampean cewek ya. Kula cewek. Cewek. Tenan, mergane Mbak Lurah ndek iki pas petengang nyamuk. Dadi ora ngertok. Guyon iki guyon. Mboten Tapi napa-napa Pak nggih. Gentari itu luar Sira-sira. biasa, nggih. Mboten napa-napa ya Pak Lurah guyon. Gak tak. Oh, los mawon, los dol. Los iki ya? Nggih no. Los dol iki. Los dol nggih. Mulane lak los dol aku mikir ki mau. Piye? Iku lak joget iki joget nang isor pun joget nang dhuwur. Nek mangan jogetipun teng andhap, Pak. Oh ngendi nang isor. Nggih, nggih. Mulane pencilaan iki kan bisa dodat gitu. Nggih. Nang kene didelok. Los. Nah. Pun sakniki lagu pertama napa sing diaturne? Lagu pertama. Nggih. Lek Nyuwun menapa? pentingane apa mau jenenge? Loro Asmara. Mbak Gentari duet napa karo Nggih, karo derek Sido jenengan Rondo. boleh. Apa mau? Sampe ya. Kali Sido Rondo siji. Jadi lak sing anu kuwi lak sing halus-halus mek ngene kaya apa keroncong ya mau ya. Nggih, apa kae mang? Langgam. Langgam. Nggih. Jaluk sing rada keras-keras apa? Keras niku nggih mentu wedokan apa? Sido Rondo Mboten niku nggih anu Jenengan napa keras. niku ngeten Mbak, nyuwun gerajakan Banyuwangi. Oh, Mbah sing Lurah keras. badhe nyekar. Oh, badhe nyekar to? Nggih, nggih. Oh, badhe nyekar to, Mbah? Badhe Jenengan badhe nyekar. Badhe oh nembang napa, Mbah? Pun sagedipun menapa? Wes. Wau nyuwune Sido Loro Asmara. Rondo karo Loro Asmara. Nggih, Loro Asmara. Ya. Nggih, monggo. Iso joget? Saged. Nang isor Jenengan apa lajeng nembang kali Mbak Lucy napa Gentari? Gentari wis request Gentari. sore. Gentari Tangga dan Pak Lurah anu napa mandap saking Nggih. pagungan. Nggih. Ya. Mriki Nggih. Pak. Nggih, Nggih. siap. Mriki Pak. Ayo mriki Kula nggih. gandeng Pak, kula gandeng. Nek kalih Jan. kula niku Mbah mboten Mbah resiko. Lurah seneng anak sing ora iso meteng. Ya tara ngene iki ngurangi resiko. Mboten apa-apa Bu Lurah, Bu Lurah. Bu Lurah los, Bu Lurah les ajake mboten ki ditutupi kresek sik. Hah? Aman kalih Gentari niki Enggak Bu Lurah, aman. Bu Lurah. Nah, dadi Oh, Pak Ibu munggah niki request masyarakat Bu Lurah naik. Nggih. Bu Lurah boleh. naik request saking masyarakat. Bu Lurah kan ngancani papinya. Oh, Ibu mboten kersa, Pak. Mboten kersa. Nggih. pokoknya aku dijinin enggak apa-apa. Wah, nggih. Tidak mau Ibu mboten kersa.
Pun los. Saya nyanyi sama Gentari. Nggih. Mbak Lucy joget. Oh nggih, tayub niki. Ya sing anu niki. Lah jaipongan. Sing keras-keras. Jaipongan, jaipongan. Sing usrek-usrek. Oh iya iya. Jaipongan. Nggih, nggih. Seragenan ya, oke. Seragenan. Oke, seragenan. Dodos ya mangga, ya. Ayo. Goyang palura yo. Bangke Pak Joko. Pak Joko. Alah soge, soge. Keri, keri, keri. Asik. Monggo palura. Aduh wong manis nalikane disana ketemu kono-kono kan Aneng kono kae. kawang angin dilalek Goyang Pak Pak Lurah. Aduh Pak Lurah. Aku ora bisa lali. muga Gusti tansah ngeparengno Penak ya Pak. ati sone usata lara asmara Terus pundi Mbak Lurah? Pripun Pak? Digoyang Mbak Gentari pripun raose? gak kuat aku Ra kuat. Niki men dereng sepinten no. Estu niki nembe istilahnya namung 50%. Nembe pemanasan. Nembe pemanasan. Dan yang kedua nanti yang ref yang kedua wah jenengan Oh, iya. pirsani. ini ngambek
lali wis. Lali kabeh entek-entek. Nonton Pak. Saya energik ta. Energik. Lah, jenengan kok dereng semaput. Aku tujuanku cuma menyenangkan masyarakat. Ah, nggih, leres niku. Mboten napa-napa nggih. Kurang cepet mboten. Kurang Los, cepet. Dol. Nggih, kurang cepet yo. Kurang cepet ta niki. Ayo nek goyangmu yo cepet kuduan. Oh, kula, Goyangmu yo nggih. kudu sing sip. Yo. Masa kurang cepet? Nah, setengah rock and roll. Pak. Oke. Nggih. Yo maka. Aku nganti warga elit ning janji-janji kapan aku bisa nangani sekangenku. Wah, luar biasa Mbak Lurah. Biasa. Aku malah kaya penari latar. Ya ora apa-apa. Penari latar iki Pisan-pisan gitu. langsing. Jana kaya Putri Domas. Artane Putri Domas kok Lagi gede. iki lho jenengan ki Piai Iya, Putri asli. Dadi Kalah karo- penari latare banci. Yo malah kualik. Langgeng mula niku. Mboten Jan. napa-napa. Luar biasa. Pak Gentari itu seniman yang luar Seniman. Laras biasa. laras Mbak. Nggih. Demes kewes masih muda bertalenta. Nggih. Wong niku koleksinya Iya. luar biasa banyak. Iya, paham. Dos pundi tasik mengkis-mengkis napa? Paham. Tanduk malen Tanduk melen apa digentosi? mboten? Jaluk apa? Pak Arif pun kondur to, Mbah Arif. Mbah Harip teng Amerika. Nggih. Oke. Pripun Mbah Arif? Mbah Harip, niku Pak Lurah Bajulan ada. Mbah Lurah Bajulan? Mbah Kersa Lurah Sumber? Tritik ada. Mbah Lurah Triting? Ngerengket ada. Oke. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Terus pundi, Pak? Mau Bapak Pak Mas Bupati Nggih. kalih Mas Wakil. Bupati titip salam. Nggih, nggih. Titip salam karena masih ada 2 agenda. Ngoten nggih, Pak. Nggih, jadi ada 2 agenda nyadran iki Jumat Legi ya gitu. Leres nggih. Ini ada 2 agenda. Jadi yang tadi ke kenep itu yang agenda yang ke-2. Masih ada 3, 4. Mulanya beliaunya berdua, Pak Bupati, Nyuwun Pak pamit. Wakil Bupati nyuwun pamit. Nggih. Salam. Salam semua warga. Mboten napa-napa, Pak. Semua warga yang hadir di sini. Nggih, nggih. Setuju nggih? Nggih. Nggih. Mboten napa-napa toh? Nggih. Pokoknya Pak Lurah bersama rekan-rekan ini adalah untuk menghibur jenengan. Nggih. Niat tulus lillahi ta'ala, tujuan itu menghibur biar masyarakat semua yang hadir itu senang. Nggih, laras laras. Mboten napa-napa nggih? Mboten napa-napa, Pak, nggih. Jarine nyenengne wong dapat pahala. Laras. Nggih, Laras, untuk Pak, balas. menika, Pak. Los dol Los pokoknya. dol. Saiki Nggih. genten aku arep balas dendam no. Oh, jenengan Piye, gede. piye? Oke. Gentari penari latar Oke, gentar. enggak. Ayo, kendari gelem munggah. Iki lagu Saiki kedua nyuwun sewu mohon izin wow request Mbak Lurah Sida Rondo. Oh, Sida Rondo apa apa? Piye kowe Sida Rondo apa Rari? Aku. Siap. Lah sing Sidoarjo jenengan. Ya oke. Ayo. Manut Ya, tak pokoknya. ngancani Mbak Lurah genten. iso. Oke. Oh, iki mau Iki cita-citane Mbah Lurah nanggap wayang dalam beliaunya terakhir purna tugas Oh, pengen nyanyi nembang kali Mbak Lucy Brahman. siap alhamdulillah Masya Joget ya? Allah. Oke, Ya no. siap. Pokoknya engko diunyerne Mbak Gentari. Nggih. Sing Pokoknya los. intinya hari ini itu harus los. Nggih, Nggih. leres kersane Mboten apa-apa. fresh karena sekarang itu banyak penyakit nggih. Nggih. Mbah Lurah kaya sing Siap. stroke. Nggih. Iki ya termasuk Setruk kok. termasuk perang. Ini Iki toh? banyak teman-teman saya kepala desa itu yang nggak bisa masuk banyak sekali. Masya Allah luar biasa. Saking Luar padatnya biasa. penonton. Sangat-sangat Masya luar Allah, biasa. luar biasa. Banyak itu kepala desa yang ada di luar-luar sana nggak bisa masuk. Wah, Nggih. nggih, salam sungkem saya untuk Bapak Kepala Desa seluruh. Ya, teman-temanku. Pundi, kecamatan Pundi? Banyak sekali kepala Oh, desa dari yang seluruh Dari kabupaten Nganjuk. Nganjuk. ada Nganjuk Nggih. banyak Masya sekali. Allah, luar biasa. Banyak yang dari Prambon, dari Mbaron, dari Nggih. Kronggot, Wah, banyak dari Mbakor, dari Rejoso, banyak sekali. Nggih, Tapi nggih, karena nggih. berhubung penontonnya yang begitu antusias sekali, Yes. jadi nggak bisa masuk. Oke. Nyuwun ngapunten ya. Siap, siap. Mengke kersane nanggap ya, Mbak. Ya, diaturke Siap. maka Sidorondo. Sida Rondo nyuwune sing hot Mbak Gentari. Oke. Enggak dadas. Mboten nama-nama Bapak nggih? Betul Oke. apa, ya. Ayo bukan.
Yen mula sliramu wis tak aturi. Aturi menapa Mas Joko? Golek bojo sing gedhe kaya aku iki. Ya. Rasane sliramu digawe lara. Ora kira saiki wis dadi rondo. Nanging piye kabeh iki mos kepacut. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Mula katonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Ayo. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku saguh ngenteni. Kowe lan Aku muga dadi jodhone. Ora kena rawane tak enteni randane. Asik. Ayo. Ora nyono sliramu kabar ngenteni. Ning nyatane tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Antuk tresno Bebojoan selawase. Goyang Pak Joko ya. Pak Joko sikat payo. Ayo. Yen mula sliramu wis tak aturi. Yen bojo sing gedhe sugeng mati. Pungkasane sliramu digawe lara. Digawe lara. Prangananmu sing tak tampa. Ayo. Piye Mas, kabeh iki wis kepacut. Barat ora bakal dadi sego. Minta suwun upama ngerti ngono Lamaranmu sing tak tampa. Iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku saguh ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ra kena prawane tak enteni randane. Randane. Ayo. Ora nyono Mas sliramu saben ngenteni. Nyatane tresnaku tulus lan suci. Yo, tak suwun sing gedhe pangapurane. Andong tresno bebojoan selawase. Andong tresno bebojoan selawase. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Los dol. Dol. Biasa Mbak Lurah. Saya itu tujuannya cuma menghibur, menyenangkan masyarakat yang hadir. Nggih. Nggih, siap. Ya, enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa Los Dol. Enggak ada yang medu toh? Walah, dia siapa yang mau maidu? Tidak usah didengarkan kalau ada yang maidu. Lah, wong jenengan sing nagap kok
Waduh, nanggap. Enggak apa-apa. Terus apa lagi? Tadi Pak Bupati salam ya. Ampun nggih, ampun. Terus Pak Nggih, Bupati Pak, tadi nggih. pesen suruh request. Oh nggih napa? Apa itu alun-alun Nganjuk? Alun-alun Nganjuk. Siap. Niki artisnya kathah sanget. Nggih, monggo. Nggih, mengke dipun naturaken. Sampun, nggih. Saken Nggih, nggih matur nuwun Pak Joko. Pak Lurah nyuwun ngapunten nggih. Nyuwun ngapunten mungkin ada kurang pas, kurang berkenan di hati bapak-bapak apa ibu-ibu. Pak Lurah nyuwun ngapunten sebesar-besar nggih, Mas Ulun. Dawa sami-sami. Wah, jan luar biasa. Nggih, monggo dherekaken. Mangga Pak Lurah. Nggih. Nek Mangga. monggo wah. Aduh. Aku wis krasa ora penak. Mangga Pak Lurah. Nggih, kecaken Mbak Lurah. Nggih. Nggih, Pak. Masalah kok repot-repot ngene iki aku ya wisin ora penak sakjane aku isin. Pak Lurah mau ora ya gelem ra gelem nyegurke dhewe. Oh, kok kan jegurne dhewe? Lho, kotak amal. Walah. Kotak amal Pak niki kosong nih kotak amale. Nggih, matur nuwun sanget. Matur nuwun Mbak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih. Wah, Pak Lurah Joko luar biasa. Barokah, Masya Allah niki kathah Mbak Gentari ora nggo awake dhewe tok. Nggih. Niki sinden sing diasta Mas Tantut ki piyai petingan kabeh. Petingan kabeh. Iya, tuh, Her iya. her Mulai. kabeh. Her kok her. Her kaya jaran nek. Iya, Nonton her sapi ya. her. Ada Mbak Rini. Ya. Dari pundi Mbak Rini kan? Anu Karanganyar. Karanganyar iki bola lawas karo Bola lawas. loro lopo. Nggih to? Piyaine tukang pengendang hebat. Pengendang Ketoke hebat. walus kadung ngampleng bojone mencelat sampai tok alun-alun. Diomong. Aja mbok jarak dek urung metu sungune. Nggih. Urung metu sungune. Iya iya. Nggih. Terus Bu niki senior panjenengan. Menika Bunda Ervina. Ervina Sutarni. Bu Mbak Ervina ki lek kadung tepas-tepas. Weh, Kaya malaikat teko. Terus keturon. Sapa sing ora ngerti piyaine? Lho, keturuan piye niku mboten keturuan lho. Piye piyai percontohan niku dikir. Oh, Mboten keturuan. Oh, dikir. Iya, iya. Butarni dikir. Saking mate terus kejungkel. Nggih. Ning dereng nate kok Butani menika nderek kula kok lajeng keturunan dereng nate. Oh, dereng Estu. nate tenan. Luar biasa. Wah, estu njaga pripun carane niku ngantos pun nate kok pirang-pirang dina, 7 bengi niku wayangan terus lawan bengi Mboten niku. sare. Lah, mboten sare, terus dasare teng Palar riyen niku ngangge karepe ngaten nggene napa menika nggen yayi sing masyarakat iku kah Islami lho, Pak. Nggih. Nganggo mukena. Ngagem kena terus. Malah semaput malah. Kenapa lho? Kenapa to kok Lah, malah kuat- semaput lho? Ora kuat derajatan ngono lho. Oh, ngaten anu Lah, kados nggih. rukiah Lah, setan. di rukiah malah. Oh nggih kepanasan Lah, iki nggih. ora sah melu-melu. Nggih. Engko lek gawe mekena ora kuat engko mulat-mulat lah sik kejang kowe ya. Nggih. Laginya kamu kena aku wis kobong. Niki wong panyuwun saking Pak Joni Kopi ngersake samping gunung dijenglengke. Oh iya iku ada sinden Mbak andalan. Mufidah. Nah, nggih. Gapero iki Iya. asli putra daerah Kabupaten Tulungagung. Tulung aku. Jawa Timur. Biyen sik cilik iki sik rada waras, Nduk. Sik rada Nggih. waras. Lah saiki Lah iki basa saya ngulon nek saya gendeng. kentir. Lah nggih, nyuwun gunganipun Nggih, ingkang monggo, ngendang monggo. ingkang ngendang panjenenganipun Mbak Rini. Ayo. Wah, iya. Bathukane. Sing ngendang. Nggih, Mbak Anu sing Rini. rebab panjenenganipun Bu Tarni. Nah, Putarni, ayo iki sinden andalan kabeh iki Nggih. jana seni kabeh Ini ditunjukkan kerebab. kebolehannya semuanya Ya. di sini. Monggo Mbak Rini jumeneng Mbak Rini. Monggo, Monggo. monggo. Mufidah ngadeg kok ayo. Bidang ngadeg iki tambah langsing to, Nduk. Iki piye jaman cilikane amin kesurupane aku sing ngidoni kok. Mari ngono dheke mari genten setane mlebu ning aku. Lah, nggih. Aku jibek lho 7 dina lho kesurupan ora mari. Lah, nggih. Kelak. Lah melu kula nu pun bola bali ngeten niku. Oh, lah Sing niku nambal niku sing gender niku. lah niki lek bar ditambah kere dhewe kon ngidoni Mas mesti mari niku. Aku sampai Iya, Mbak lemes Rini sana. rasane Weh. bocah sitok iki ya. Awas. Niki panggungipun kersanipun kepenak sing nggih jag-jagan cah niku. Siap. Meduna. Iki bolong apa ora didelok mripate. Aku mangan-mangan sampai keselak nyembur sego perkara ndelok iki glundong. Lah ndas kok nggih kopro bablas teko kalen. Lah nggih. Ora apa-apa kok ya. Biyen melu karo Mbak Lucy ki njogete sik urung padha sikile. Lah, nggih. Saiki wis pinter luar biasa wis petingan. Yo, pamer suaramu, Nduk. Ayo Mbak. Kula to. Engko genti genten ben penak karo gentari. Nggih. Iya. Kula nderek ajar nggih, Tante Lucy. Halah. Ajar piye? Ajar nang tarup ki lho. Ngomongi kok ya. Awas.
Mas Wari Sugiono sketsake matur nuwun sanget. Weh, kok Surabaya tekan kene kaya. Ayo menggah ya. Niki petingane cengkoke luar biasa. Mufidah iki bawa padan no. Lho piye to kowe iki? Lah geber kabeh. Powere luar biasa. Powere kuwi kok ya. Saking Menghayati. powere ngomong ya. Iya. Iki luar biasa suara Iya dileng. ndak. Pokoknya kula niru Tante Lucy. Tante Lucy. Makane kuwi kan nyecep kula kedawan lek nyedot malih kula entak dipek kono. Ge apane le disedot kok ya. Ora awake sing ora nurun kula niku wis tu nyun Lanjut. sewu. Ora nurun sapi ki awake tok. Iya, ayo ndak. Jana ya, Ndek. Niki sing jeneng iki sinten, Pak? Kowe sik. Oh, kula. Alus iki sik alus. Saiki gentari-genti. Ya. Kula, aja kalah nduk kowe, aja Tak tuju, tak kalah. tuju dulu ya. Iki seniore iki seniore. Ayo, mudun no. Mudun, mudun. Oh, mudun. Lek kuwi mang ala Jawa Timuran, kamu Nggih. ala Jawa Tengah. Ya. Lah apa sesuai ciri khas masing-masing. Tunjukkan anumu. Jawa Tengah itu identik dengan kehalusan. Iya. Putri Solo, alus kaya aku ngene iki. Iya. Mung kudu ngidoni. Kok ngidoni. Iya. Ambil sikap dulu. Rada dikempit. Oh, ngono kuwi. Oh, dikempet kuwi ben ngopo, Mbak? Ben iso suara wedok. Oh, iya. Oh, berarti lek dibekarke suarane dadi Danang. Wis rasa belajar wis tambah ruwet. Kamu Iya, iya. ora iso dikempit ta. Yen memajang mung karo janur. Alah, sinden gemecek. Kok dadak mendesah barang ki lho nyapa. Kehalusan. Oh, kan halus. halus. Pak Rinto. Kok melongah perkara gentari. Ya iya. Mambengi ada. Apa ya saja nyetrum to gentari. Nyetrum, alah Rinto ki harus sama-sama nyetrum. Nggih kolu niku, Pak. Om Rinto niku nggih kolu. Kalu lele kalu. Ada ora kolu ki wong gentari ayune kaya ngono mulus. Ah iya, ya ndak. Ayo deh. Oke. Oh, enak tenan. Jerene alus tuwin ceng kathok. Ya nek kehalusan kan pas perkara bawa. Iya. Sesuai ciri khas kotamu tercinta. Yai Jawa Tengah sing alus tapi tetep lincah. Nah, ngono Ya. lho. Ayo, Tapi Mufidah. aku pengen takon lho, Pak. Piye? Dengan piye? Ngono ki barangmu ceblok ora ya? Mupidah. Boten, maksudnya iki Jujur. Ora jotosi lho, we. ora Wah. busa anu niku lho, Paling kok, busa Mak, pakaian gitu loh. Paling suara mak klutuk ngono. Bocah iki Nggih boten wis kepolosen kok teko langsung bueneh. wis tak Iya. bendrat kok. Pintar. Awas. Memang Ke? Ayo. Iya sik to. Ke? Kembang wae
Nuwun sewu instruksi Nduk Vida, tak omongi sampean nembang Bae Midio Gentari, kowe kalah. Bae kok ya Jawa Midio tapi yang Gentari. Lah iya toh. Sehat ya, Sehat ya, Mbah. Pancen dandane Gentari ki, Mbah. Yo omongi Pak Joko jan pinter kok ya ro petingane Piai Sepuh ki apa kok ya Mbah. Midio. Mbah, ngertake benci. Ajar. Hei, Aja ditawani ngono. lho menapa? Piai ki tok bagus lho Nduk nom-nomane. Ya. Lah Tenang, tenan. bagus, tenang. Wah. Jenengan kersa mboten, Mbah? Kula pun kedereng. Kowe kok tak walah botok ya. Cahayu. Ayo. Gunung. Sing rendah mawon sing rendah. Gunung. Nduk. Ya, iki ki urung wayah subuh kok menjal udu. Seka, kowe apa ya iso nyekram lek ngono kuwi kok malah panturane metu. Wes kok ngleding. Lah nyembah dipasno. Udu asin. Ah. Terus ke gentari genti. Ya. Lah, arep ge wudu malah didoni rupane. Ya. Keting aku. Ayo. Pacitan serwi Ngono kuwi jenglenge aja mung pisan tok. Gleng. Kaya Mbak Mufida mau berarti. Oke, baleni Mas. Ayo takut dulu. Jana. Aja kebablas. Kok kaya pocongan kebablasan nang kono. Iku Aduh. ngono aku pececer tekan ndi aja koyo. Lah mah aku krungu kaya diceli Pak Joko aku. Napa? Apa? Pak Joko arep wudu yo an. Lah iya. Kok tegele Pak Joko karo wudu aku. Aku pegel nang suswi kok adewe disepelne lho. Panas. Ya ndak. Panyuwun samping gunung menika disuwun dening panjenenganipun Raka Mas Purnam saking Balikpapan. Wah iya. Panas udan. Ya. Panas udan panas diudani. Kuwi lho Mbak Genta. Piye? Panas-panas diudani kan dadine malah penak ngono lho. Aku lek kurina ngudani. Ngudani sapa? Rangga. Oh. Oh alah. Lah lek pomo duwe bojo kaya Gentari iki rohku kelek rabi no sing meteng malah sing lanang kok. Dadi perkosa dino. Ya. Edek. Sapeng. Saut Gentari. Nadyan wadon sarata lanang mane banyu Jancing kok elok. Ya. Sip. Monggo dilanjut.
Kendangnya disetel, Mbak. Dung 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 dung. Sing ngendang ayu, keplakane ra ilok-ilok. Nah, sing lor sing nyanyi kaya midodari. Aku. Sing kono dicondrayu kaya widodari aku. Buta geni. Aku buta geni ndah perang gone mbokku obong kabeh. Lah moko kuwi. Dok. Nah, iya. Iya ndak? Gentari ya. Dek jaman berjuang derek kelingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana ngendi. Cangkeme iki lho. Banteri ra umum. Iya, memang kalau rock itu seperti ini ciri khasnya gitu loh, Iya, Pak tapi Tungkat. jangan sampai kerasukan. Oh, tidak, Pak Tungkat sekarang sudah aman. Pak Tantu tuh Pak Tungkat. Oh, Pak Tangtut, Iya. ya. Ya mangga. Syukur bisa nyayang gunung desa dadi gone padha lara lopa
terima kasih perkara gojekmu sambung ning Manci gara-gara. Ayo nutuke lakon mengko ndek malah karahinan, Nduk. Ayo tak derekke, Mak.